kanca domrene yo bersami pasungkatan ingkang sakeca jati lan manunggal trisno jati kanca domrene yo bersani pasungkatan ingkang sakeca dawelan kreasi tansah nyawiji oi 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 Oh iya.
sama lirik gadis kesatu. Yuk, yuk, yuk. Manis kembang melati, melati juga yang manis, mana rumahnya? Manis kembang melati, melati juga yang manis, pacar siapa? Katakan padanya aku rindu. Tari-tari selendang ikuti irama berputar-putar. Shalala-la-la-la-la-la-la-la. Ini tari-tari selendang. Shalala-la-la-la-la-la-la. Ini tari-tari selendang. Menari-tari selendang, ikuti irama bergoyang-goyang. Menari berpasang-pasang, ikuti irama riang gembira. Shalala-la-la-la-la-la-la, ini tari-tari selendang. Shalala-la-la-la-la-la-la, ini tari-tari Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang ikuti irama berputar.
selendang. Mingkar mingkur ing akara
akarana kerenan mardi siwi sinawang resmine Sinupo Sinukarto Mreh katarta pakar dinding ilmu luhung antumrap ing tanah Jawa agama ageming aji Yuk Yuk Su Iya
Wis bubar to iki mau. Heeh. Lah iya tak kira ki nek arep jepat ngono kae lho. Kaya nek nonton-nonton kae to Mas. Dimas wis siap-siap gitu. Dewas aku ki arep melu ngene. Inggih Mbak Eni. Nggih. Ngaturaken sugeng siang menika Nggih. dumateng Pandumen Citresna Budaya. Bilih siang punika manunggal Tri Sejati badhe caos panglipur. Pirang ta iki mau pirang babak? Sekawan. Sekawan. Nggih. Kowe berarti kayak siji ta iki. Mas Oleh, iki engko ming telu lho. Iya. Ora melu saka ngarep. Heeh. Iki sing ngarep mongko ora melu hitungan. Ora wis. Heeh. Tak peke dhewe. Nggih, oke ngaturaken. Niki napa acaranipun Mas? Apa Mas Oleh? Oh, happy. happy. Seneng-seneng. Seneng-seneng. Heeh, ditanggapke jadilan. Iki ngene iki Mas. Apa nanggapke kono? Iki wanita tidak bercerita tiba-tiba nanggap jadilan. Nah, ngono maksudnya. Weh. Lanjut kenapa niki Mas Oleh? Wah, manut. Ya apa apa? Heeh. Aku ya kayak kepengen kok. Aku ini perlu disapu, tolong ya ambilkan Ngapa? sapu iki. Pikiranku ini sangatlah kotor. Pengen nyanding jare. Oh, ya. Aku ya kayak kepengen Aku ngono lho ya maksudnya pengen iki. ngono. Ya. Aduh. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku yen nyawang netramu. Dong wong ayu opo sliramu ora krasa, salah bawamu tak ngatekke saben dina. Mumpung lagi kepengen nyanding. Kaya ngene rasane tandang asmara, pengen nyanding anane ra ana liya. Apa tega sliramu nyawang awakku, kaseksa rasa merga nunggu tresnamu. Ora. Manunggal Tri Sejati lho iki. Kowe enak tadi. Sejak pertama aku berjumpa denganmu, gemeter
lo lo lo. Kaya ngene rasane tandang asmara tinggi nyate katane ra ana liya apa tega sliramu nyawang awakku kasiksa rasa merga nunggu tresnamu. Dadi rondo inggih sampun Mbak Heni. Pengen nyanding sampun Mas. Sampun kepengin tok til. Wis keturutan. Kepengin tok ora diapa-apake Mas. Heeh. Apa kae? Piye Mas? Di? Ya engko dibalekke jare malah nyilih mau. Mau kan le ngomong nyilih, nek ra enak kan kok dibalekke. Heeh. Nek aku ya tak jolke. Ramelu-melu aku Mas iki. Ramelu-melu tenan. Heeh, aku sing marahi Mas Soleh iki. Padha aku ya kok. Lho iya. Oh iya saiki Hah? aku tuturane saka kene. Padha, Gurune. heeh. Ki apa gurune? Heeh, di. Hah? Lali janjine. Oh, nek waduh. Pas iki niki nggih dinten Minggu, Bu. Nggih niki jan lali karo janjine iki mau. Lali kula Janji janjine teko jam setengah 1. Tekan kene Tekan pun kene jam 1:20. 20 menit gur dilit ya, Mas. Ah iya, sak babak ayu. Gur risi-risi 20 menit. Isih diungkit iki kok. Memang karo telat 20 menit iki. Tekan sesuk isih tak ungkit kok. Sesuk tahun ngarep. Karo kene barang ora? Hah? Karo kene barang ora? Ra reti karo kono ra ya? Ora. Dasar tak ungkit tekan sesuk iki nek isih awor iki. Janjane kowe nang
Danjane nanti toh? Aku ki ning Kae melipir jare. ora mlipir aku ning Harga Tirta Mas. Saka Harga Tirta arep Nah. mencolot dene lak ya saking Lah ya mampir ngono to maksudnya. Mampir ngendi rae ono krana sing kena dampir ke. Ora ono sing kena dampir ke Mas. Ora Ya engko ono. mampir nggonku. Iya. Janjane kowe nang ngendi. Ladat. Gelagatmu sajak Iya iya iya. Hati kusuk jangan kencan naroman kita Yo. Yo. Kadir. Se. Oh. Perkara kaping pisan maca Quran lan panane. Tapi jalan lagi lakonan
Asik. Rayu, rayu. Yo! Yeay! Yo! Nggih. Niki lagu malih Mas Soleh. Oh iya. Asik. Sekarang ya suwe ra ketemu neng kene iki. Mas. Aku wis suwe banget ra neng kene iki ya, Fir. Ayo. Aku malah urung tahu, Den. Heeh. Mosok toh? Yo. Aduh. Aduh, Jan, pesakno. Padha ngono lho. Podo jebul. Iki virusnya wis mayang-mayang tersebar ki aduh. Wis engko ditokke. Nek iso aduh. Lagi ada tombol kangen. Yuk. Say yo.
kondur. Ngitan bali ngitan kulon bali kulon. Wis. Yo. Sekali lagi yuk. Yo. Yo. Iya, 14. angin nih. Ramar Maya ingsun timbali Omar Maya ingsun timbali timbal ono Marmoyo Raden Janomo Janomo dasar bagus para nyata Raden Janomo dasar bagus kepala nyata dasar seti bagus sektimu layang sekar melayung layang di sini layang di sana sama saja selamat rayu yo oh iya anggap mana Mbak Eni. Oke, apa iki Mas? Suara aku nek ngene iki kok oleh ngebas banget to. Oh, aku malah ora krungu suaraku dhewe karang BU. Apa kuwi? BUDG. Apa? Budek. Enak tau dijangan.
Iki jajarku nom iki. Masalah ki milih senengane ki milih-milih ngono kuwi. Piye? Heeh. Lah arep ditokke saiki kan motokke mengko Oh jare. ngono. Heeh. Soalnya saya kuat. Jare nek ditokke saiki kabeh ngopo? Aduh. Alon, alon. Ketibanan apa iki, Mo? Kuwi soalnya HP ini sok nggo motoni wong-wong ngono kuwi terus dilaporke bojone. Heeh. Sing Kapok edit ya. ngono kuwi lho. Walat ngono. Iya. Heeh. Mbak Eni aku ngasih lali. Pripun? Iki tak gojahi ket mongko ora tak waca-waca to. Iya, iya. Nggih. Matur nuwun niki Niki wajan aku wis dinahi loro e. ah, Jasuke niki bakul Jasuke ulu-ulu request kitir Kitir sumilir. Sumilir. Bakule ten kidul kalangan monggo Bapak Ibu samipun telarisi. nggih. Bakule rada bengok-bengok seru kuwi ning kono kuwi, Bu. Jelas. Heeh. Pokoke kena Bakule dititeni. Ganteng bakule. Wah, bagus ra umum. Bagus ra umum.
Tresno sejati sampun. Yo. Jan seneng jejeg-jejeg ngono kuwi kok. Rapo kok. Ya. Oh iya. Konder, konder. Yuk. Yo. Yo. Yuk, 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 yuk.
Iki mangkatan Bapak ingkang angka kalih. Nggih.